Barang mambu kok ya larang men to, Bi. Aku lho padahal ngambu tok. Ngono kon bayar 100.000 lho. Nggonmu ya ngono Bi ambune. Jamput to iki ancene. Wis gak roki lho lambeku dintop tawon. Ya salahmu dhewe to celalaan. Goro-goro kalian. Lah wong salahmu dhewe lho. Lah kok nyalahne kancane. Sing ngongkon kowe ambus-ambus tok kaya kirik sapa? Lah penasaran lho, tibake lho ambune kaya ngono. Getun aku. Barang 100.000 rewel ae ribut. Lah rumangsamu golek dhuwit penak ngono piye? Nek pengen sing apik yo ngekeki 2 juta apa 3 juta. Bandane sapa wong barang mambu jutaan. Berarti 100.000 suarane teko ndi-ndi to? Sawangane kere men lho ndelok. Lah 100.000 lho yo akeh rumangsamu. Ndelok ngomong. Guru-guru kowe lho iki dintop tawon aku. Syukur.